lho. Lah terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tak buen. Sikat. Abang Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak plak dung dung. Plak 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 plak. keplak keplak. Kuwi guse kok mau gublak apa plak. Mas, tanganmu abuh kowe engko. Plak keplak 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 lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, neno ne dik tak tak dik dik tak dik tak ngono lho. Duk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo. Delok. Tek Ngisi nih. Sangkoke dudu. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Tak dik tak yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange ki lho tak buen. Paham ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Duk. Kolaborasi lho. Kita toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah gitu. Iya-iyaan, syukur, kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Walat kowe kaya. Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing ngatur penyanyi top loh. Plak bisa kan, Plak. Terbangin tabuh, ben apik. Dengising di sini. Ya. Siap. Joget ono tuh.
biasa.